iki sik kleru neh dipernahne kaya ngono lho. Oleh bojo sing gemati ben lemu lho. Ora sang lemu ritek ora apa-apa. Malah kowe tak ge lemu iso. Ora iso. Wong lanang ora iso. Iso. Gaya aku lemu ra iso. Iso? Oh ya ora iso. Iki kok balik rekan ndi? Kowe balik rekan iki to? Sak mobil karo aku kowe tak bius. Ora iso. Kok dalane tak bunteti nggonku ya. Talas Patri ra iso. Ya enak to. Aduh dek aku sing luput. Ora lho Mas, iki mbiyen ya jaman aku sik perawan. Cinta mati ya aku ke saiki jen. Wong lanang ya ngono kuwi. Cinta mati opo? Apa ora kelingan mbiyen? Mas. Sampeyan ngerti dhewe ta? Jaman mbiyen ak dhewe grudak-gruduk Mas Heri anu jaman mbiyen aku sik perawan. Ora dhewe ta? Heeh. Lah iya, saiki genti-genti sing cah cilik-cilik sing kena dihapusi, Mas. Lah kono sing kena tak hapusi. Nah, konangan. Ya ta, cilik kena dihapusi. Kowe buka wadinya lho, Dong. Aku tau buka HP-ne iki. Zaman dek semono sik BBM. Kenyi. Wong HP ngile lah. Awakmu lak di BBM lah angel. Bahan bakar mobil lho. Iki sangkek berkorban lho. Wah, masa iki dek malah iki ora duwe paketan. Langsung neng aku iki ayo jak ning toko nukokne pulsa kowe. Terus dhewe sesine aku iki. Lukone apa wong iki wong utang sesuk dibayar. Utangmu malah luwih akeh ning aku wong saben metu aku sing torok. Iya, sampai ngerti ta? Heeh. Ben metu karo Mas Pongge pokoke aku torok makane aku emoh. Torok apa? Ngejak metu ngejak sak keluarga kowe torok. Ya ngono iki. Ya seharusnya ki ya keluargane dicedeki ya Mas. Wes dongane. Dongane. Damel. Nggih. Moga-moga dek malam kale Mas Kentung. Apa ta wae iki matane kok aku apa arep pindho. Iso. Urung daluk kasih. Mas sinten? Mas Riki Kurniawan kalih Mbak Oktavia. Nggih. Oktavia sinten? Oh Mbak Oktavia ya. Ya. Oktavio Rani nek gak salah Mas, heeh. Mbak Okta. Fiorina. Mbak balik Mbak, sorry. Nggih. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah, mawadah, warohmah. Amin. Amin. Sampeyan dongane apa? Ayem asale bangun rumah tangga. Amin. Enggal diparingi momongan. Lan menika lah abdi negara sedanten mugi dados abdi negara ingkang jujur, ingkang amanah. Allahumma amin. Lah iki sampeyan gendhi ndongakne. Nggih, dongane sampun telas menika pun didongakne mriki mawon kula matur nuwun sampun kapok manggil kula kali sarombongan reok. Pokoke sak keluarga paling rezeki lancar. Langsung bar mawon langsung balik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. jelas ae. Tapi entek. Dongane tak kene. Ya apa paling kendal lah enek oke. Keluargane didongakne. Wis pokoke keluargane dikai sing sabar, muga-muga anake sukses selalu. Amin. Balik pokoknya seger waras. Amin Allahumma amin. Mereka macane badhe medal. Nggih. Mereka macane erek-erek krik. Yo. Terus kok